Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa bi syukri ala ni'amihi wa alaihi tatazayyadun ni'amat. Wa bil dizami syari'atihi tunalu sa'adat. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majid wa karim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidis sadat dzalikan nabiyil ladzi laulahu ma khuliqatil ardu was samawat wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi ulil manaqibi wad darajat salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawassilain ila yaumil wuquf baina yaday khaliqil kainat. Al-mukarramun wal muhtaramun, para kiai, para alim ingkang somarawuh, wabil khusus akhina al-karim al-mukarram Bapak Kiai Mustahirin, Bapak Kiai sanesipun pitunipun ingkang mugi kawula ta'zimi, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, para wali-wali santri saha santri-santri sedaya ingkang kawula tresnani, ingkang sepindah nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun menawi dumugi kula sampun dalu kawula salah perhitungan sebule tebih niki Pak. Kawula saking griya jam gangsal wau. Kranten bakda zuhur kula tesih wonten acara wonten Cilacap. Saking Cilacap badhe langsung mriki wonten sesuatu ingkang ketilaran wonten griya. Akhire kula dhateng griya rumiyin sampun salat lajeng bidal. Sebule mergine sae sangat Masya Allah. Dumugi mriki sampun jam 1:00. Matur nuwun panjenengan tesih sama lenggah. Mugi-mugi lenggah panjenengan pikantuk balasan ingkang ageng. Pikantuk keberkahan ingkang ageng saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Akhir-akhir menika manci kula sering telat masyaallah. Nah, pengaosan dalu niku asringipun dumugi sampun 11:30. Pengaosanipun dugi telat, wangsule mangke itu griya telat. Wangsul jam 11:30. Tapi dalu menika tesih kalah telat. Kula nate ngaos wonten Magelang. Sedalu menika kalih supe kula. Ingkang pindah wonten Purbalingga kaping kalih wonten Magelang. Dumugi Magelang jam 2:00 dalu.
tesih pun tenggo ngaos ngantos setengah sekawan. Mama merampung azan subuh. Insyaallah. Ala kulli hal kita menunjukkan syukur dengan saudara Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih nyaosaken selawat salam mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang salajengipun perlu kita sumerepi bilih kegiatan nasrul ilmi, ta'allum wa ta'lim, ifadah wal istifadah menika kegiatan paling awal ingkang dipun tindakaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahun 600 Masehi Gusti Kanjeng Nabi dipun turuni wahyu pertama ingkang ungelipun inggih menika Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Setunggalipun dawuhipun Allah ingkang tentu terasa asing. Mandhap wonten kene umat ingkang dipunsebat umat ummiyah, kaumun ummiyun. Kados ingkang dipun dawuhaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnu ummatun ummiyatun la naktub wa la nahsub. Kami ini segolongan umat yang tidak memiliki tradisi menulis, tidak punya tradisi berhitung. Bangsa ingkang saweg mengalami puncak kemunduran kados ingkang dipun gambaraken kalian dawuhipun setunggalipun sahabat asmanipun Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far bin Abi Thalib hijrah datang Habasyah ditangleti kalian gubernur Habasyah tentang kawontenan bangsa Arab. Jawabipun Ja'far bin Abi Thalib piyambake ngaturi jawaban, nahnu kaumun ahlu jahiliyatin na'kulul maitah wa nashrabul khumur wa na'ti bil fawahish wa naqulu bi qauli zuri wal buhtan wa naqta'ul arham wa na'budul asnam. Kami kaum jahiliyah ingkang terbiasa makan bangke, terbiasa minum minuman keras, terbiasa melakukan perbuatan-perbuatan keji, terbiasa berkata-kata bohong dan palsu, terbiasa memutus tali persaudaraan, terbiasa menyembah berhala. Niki kawontenan bangsa Arab ketika awal Gusti Kanjeng Nabi hadir membawa agama Islam. Tiba-tiba dituruni ayat ingkang ungelipun Iqra, bacalah. Boten namung kaping sepindah dipun ulang tiring Allah, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Dawuh menika setunggalipun permakluman. Sorot yang samangke dimusebat deklarasi Allah
mendeklarasikan satu agama ingkang pondasi utamanipun inggih menika ilmu. Allah boten dawuh salatlah, Allah boten dawuh berpuasalah, Allah boten dawuh berzikirlah, bahkan Allah boten dawuh berimanlah. Tetapi perintah pertama yang diturunkan oleh Allah adalah bacalah. Dipun wangsuli malih bacalah menika nedahaken agami Islam menika agami ingkang pondasinipun ilmu. Mila kegiatan pertama Gusti Kanjeng Nabi inggih menika mucal. Tentu mucal dasar-dasar keimanan. Dakhala Rasulullah al-masjid. Setunggal wekdal Kanjeng Nabi mlebet masjid. Di dalam masjid diketemukan dua lingkaran manusia. Lingkaran ingkang setunggal saweg sami zikir. Lingkaran ingkang setunggalipun saweg sami ngrembag ilmu. Fa asnan nabiyyu alaihi ma khaira. Kalih-kalih pun majlis menika dipun puji kalih Kanjeng Nabi. Tetapi ketika Kanjeng Nabi nderek lenggah ingkang dipun jejeri lenggah inggih menika lingkaran ingkang sami ngrembag ilmu. Kanjeng Nabi kalian lenggah kalian ngendika innama bu'istu mualliman. Aku diutus karo Allah jadi tukang mulang. Mila saking menika berangkat saking Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Al-Qur'an turun secara berkelanjutan selama 22 tahun. 2 bulan 22 hari Al-Qur'an ingkang pun asta dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mampu melakukan perubahan besar. Masyarakat yang semula jahiliyah hanya dalam waktu 23 tahun berubah menjadi bangsa ingkang dipun sebut dening Allah langsung kanthi dawuh kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Sebaik-baik umat ingkang ditampilkan di muka bumi sepanjang zaman menika generasi awal inggih menika murid-murid langsung Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari 23 tahun Gusti Kanjeng Nabi meninggalkan sahabat jumlahipun 124.000 sahabat. Wicalan 124.000 sahabat ukuran rumin sampun sangat kathah. 124.000 sahabat nami-nami ingkang familiar. Pirsa familiar nggih. Familiar iki cara mriki napa? Napa? Terkenal nggih. 124.000 sahabat, bapak-bapak, ibu-ibu termasuk kaum santri mawon sing ngaos teng pondok-pondok niku sing apal naminipun pinten. Sing akrab wonten pendengaran panjenengan pinten? Wonten 700. Mempeng nggih Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, ketambahan sahabat Abu Hurairah, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abu Sa'id Al-Khudri, Abu Darda, Salman Al-Farisi, Abu Dzar Al-Ghifari. Ngaten nggih?
Keranten nami-nami menika nami-nami ingkang sering kasebat nalika kula jenengan ngaos sunnah nabawiyah, ngaos sunahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan ngaos kitab hadis ingkang paling alit Arba'in Nawawiyah, minggah Jawahirul Bukhari, minggah Tajridus Shorih, minggah Kutubus Sittah atau Kutubus Sab'ah, menika hampir dipastikan dengan kepanggih asma kala wau Abi Hurairah, Abu Sa'id Al-Khudri, Abdullah bin Mas'ud. Keranten piyantun-piyantun menika ingkang mewarisi ilmunipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dipun sebat-sebat minal muksirin fi riwayat hadis, sahabat-sahabat ingkang riwayatipun hadis tergolong paling kathah. 124.000 sahabat tentu berguru kepada Kanjeng Nabi mboten sami. Ben sami niku ndak usuk. Ana sing dangu membersamai Kanjeng Nabi, ana sing paling tigang dinten. Bahkan ada yang ketemu satu kali kemudian meninggal. Arabiyah. Para sahabat ingkang membersamai Nabi dalam waktu ingkang lami ugi caket kali Kanjeng Nabi, tentu nampi piwucal sae Kanjeng Nabi boten sami kaliyan sahabat-sahabat ingkang domisinipun tebih utawi ingkang membersamai Nabi menika dalam waktu ingkang singkat. Mila riyin wonten ing Madinah menika wonten sahabat ingkang dipun wastani ashabus suffah. Suffah menika teras. Piantun-piantun muhajirin, sahabat-sahabat ingkang hijrah saking Mekah dhateng Madinah menika meninggalkan tempat tinggal, meninggalkan griya, meninggalkan harta benda, dumugi Madinah tidak punya apa-apa. Mboten beto sangu, mboten kagungan tempat tinggal. Menawi kang keleresan gadah sederek wonten Madinah ditampung wonten sederekipun. Lah mboten sekedhik wicalanipun tiang-tiang muhajirin Mekah ingkang mboten gadah sederek wonten Madinah kali Kanjeng Nabi dipun panggenaken wonten Suffah, teras emper Masjid Madinah. Menjenengan ate tindak ten Madinah mlebet Masjid Nabawi, wingking sareane Kanjeng Nabi wonten lantai ingkang dibangun agak lebih tinggi. Nah, lantai ingkang dibangun agak lebih tinggi menika rumiyin teras Masjid Madinah kangge panggenan nempatipun sahabat-sahabat Nabi ingkang boten kagungan tempat tinggal, gesang wonten mriku dari pagi sampai pagi, berhari-hari wonten mriku, dahar-dahar menika nenggo dipun kintu kali Kanjeng Nabi kalih para muhsinin pada waktu itu. Antawisipun ingkang lenggah wonten mriku inggih menika sahabat Abu Hurairah. Nah, mila wonten ingkang mastani ruh pondok pesantren menika wonten kene ashabus suffah. Mila perawi-perawi hadis Nabi menika kathah ingkang jebolan alumni ashabus suffah. Para ashabus suffah mboten gadah kegiatan napa-napa kecuali ibadah kalian ngaos. Kejawi ngaos sehingga pikantuk ilmu, kejawi ibadah saha membersamai Nabi sehingga pikantuk hal utawi perilaku. Dua hal itulah ingkang kita panggihaken wonten gini pondok-pondok pesantren ngantos zaman-zaman. Sahabat Abu Hurairah kalian kanca-kanca sanesipun boten gadah kegiatan kejawi ngaos kali ibadah.
Mboten dagang, mboten bertani. Abu Hurairah nate ngedalaken dawuh, saya sahabat muhajirin sibuk dagang, sahabat ansor sibuk bercocok tanam. Saya Abu Hurairah dagang tidak punya modal, bercocok tanam tidak punya lahan pertanian. Mila wekdalipun telas wonten kene empere Masjid Nabawi ngaos ibadah. Mila sahabat Abu Hurairah menjadi sahabat yang terkenal meriwayatkan hadis paling kathah, di samping tentu ada Ibnu Abbas, wonten Abdullah bin Umar, wonten Ibnu Mas'ud, wonten garwanipun Kanjeng Nabi piyambak Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah. Menika mengandung pelajaran santri mondok kepengin pikantuk ilmu ingkang kathah nggih kedah fokus wonten pondok ngaos ingkang saestu dalam jangka waktu ingkang lami, penggalipun pikiranipun boten tolah-toleh. Kertos tolah-toleh nggih. Napa tolah-toleh? Tolah-toleh niku pikirane boten fokus. Lho mondok ngaji kok nyambi buka online sulit niku. Sani mulai kata lari pondok nyambi buka nopo online, bisnis lewat online. Pikirannya pun berpencar-pencar. Ilmu menika boten saged dipun wayoh, kedah serius fokus menekuni ilmu. Kali menika mudah-mudahan para santri dipun paring ilmu, dipun paring futuh kebika dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Tiang menika menawi pikantuk ilmu menika dipun janjeni dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi derajat ingkang inggil dunya akhirat. Ayatipun Quran tegas, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Darajat menika redaksinipun sighat jamak. Iku malih darajat ingkang dipun paringaken dhateng piyantun ingkang kagungan ilmu niku inggil wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing Mesir wonten ulama asmanipun Syekh Saleh Al-Ja'fari, seorang ulama ingkang dikenal luas wonten Mesir. Kejawi ulama dikenal sebagai minal auliyail kibar, wali besar wonten Mesir. Menawi sare saben sare niku ngimpi ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Idza nama ra'a Rasulullah. Kullama nama ra'a Rasulullah. Niku Syekh Saleh Ja'fari. Setunggal wekdal pendampane mucal mawon medal saking Kairo Mesir nggih namung bidal umrah uti haji. Hari-hari dipun mucal. Ingkang wucal-wucalanipun sebagian dipun kempalaken jadi beberapa kitab. Gadah muridipun asring rawuh teng griya kula teng Leler. Naminipun Profesor Dr. Fathi Abdurrahman Hijazi. Beliau rawuh dhateng griya kula sampun kaping sekawan, maha guru atau guru besar wonten Al-Azhar jurusan bahasa. Ngatamno kitab Alfiyah kaping 29. Niku nalikanipun ngaji dhateng Saleh Al-Ja'fari 10 tahun boten nate absen. 10 tahun piyambake dawuh asra sinin. 10 tahun lazamtu majlisa syekhi. 10 tahun aku netepi nang majelis guruku lungguh
nang ngisore kursine guruku 10 tahun. Piyambai cerios setunggal wekdal gurunipun Syekh Saleh Ja'fari rawuh ngaos telat. Ulama ingkang begitu disiplin nate rawuh mucal telat. Jadi upami kula telat ampun digrundeli nggih Bu nggih. Rawuh ngaos napa telat. Keranten telat kalih tindak kalih maca hadis. Suaranipun beliau itu suaranipun gandang. Kula gadah sejumlah rekamanipun saking remene kula dhateng beliau. Ulama, alim, sufi, ahli zikir min dzurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi kalih tindak kalih mengutarakan hadis Nabi. Qala haddatsana fulan an fulan an fulan an fulan an fulan an fulan an fulan anin Nabi saing Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambai cerita besok nang akhirat wong sing ahli ibadah dihadapkan datang Allah, kali Allah langsung dipun dawuhi udkhul, langsung mlebu swarga. Niku tiyang sing ahli napa ibadah. Lah gilirane ingkang disowanaken tiyang alim ahlul ilmi ya ingkang pendamelan pun mucal kali Gusti Allah boten langsung dipun dawuhi mlebu swarga, justru di stop. Qif. Berhenti. Terus tiyang menut terus pundi Gusti? Berhenti. Jangan tergesa-gesa kamu masuk surga, tetapi tunggulah jak bareng-bareng mlebu swarga wong-wong sing tau ngaji maring sampeyan. Lan ora mung wong-wong sing tau ngaji maring sampeyan, jak enteni wong-wong sing seneng karo sampeyan. Akhiripun murid-murid ingkang sami lenggah sami ngadeg sedaya bengok, ya Siti Syekh, nahnu nuhibbuk, kami semua mencintai panjenengan, dengan harapan mudah-mudahan panjenengan benjang mlebu swarga, ampun kesesa mlebet ngrantos kula sedaya dijak sareng-sareng mlebu swarga. Allahumma. Berarti tiang alim niki mulya napa mboten? Mulya. Upami sampean kon milih golek mantu ibu-ibu. Kiai napa bupati? Ora ngandel kula. Mulya. Para sahabat pirsa mulyanipun ilmu, mila sahabat menika harisun alal ilmi. Sangat mencintai ilmu. Sahabat Abu Darda sahabat lenggah wonten Masjid Damaskus. Tiba-tiba datang seorang sahabat dari Madinah. Nabi sapa itu? Tiba-tiba datang sahabat dari Madinah. Madinah Syam, Damaskus, ribuan kilo. Menempuh perjalanan lebih 1 bulan penuh. Dugi dateng Damaskus, Syam, Syria, madosi sahabat Abu Darda kranten kepengin nyambung hadis saking Nabi melalui sahabat sinten Abu Darda. Satu hadis menempuh jarak ribuan kilo. Mila kali sahabat Abu Darda dikang, apakah kamu dagang? Apakah kamu datang tidak punya kepentingan selain itu? Kamu datang bukan karena untuk dagang? Kamu datang bukan karena ini? Dijawab, nggih kula semata-mata sowan panjenengan kepengin mireng hadis Nabi saking panjenengan. Kula pireng jenengan gadah hadis saking Nabi panjenengan, kula kepengin nyambung hadis.
ribuan nopo kilo mados setunggal nopo hadis. Niki naminipun hirsun. Lajeng kali sahabat Abi Darda dipun criosi satu hadis tengene hadis menika menteraken fadilahipun tiyang ingkang pados ilmu. Hadisul masyhur kula jenengan asring mireng Gusti Kanjeng Nabi dawuh man salaka tariqan yaltamisu fil iman sahalahu lahu tariqan ilal jannah. Man salaka, man barang siapa menempuh perjalanan pados ilmu maka dimudahkan orang itu masuk surga. Hadis masyhur. Para ulama ngendika man menika sighatul umum. Artosipun siapa saja, jaler utawi istri, tua utawi muda, medal saka griya golek ilmu, jalan ke surga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai wonten dawuh barang siapa keluar mencari ilmu famata mata fisabilillah piye kok pejah maka dia mati di jalan Allah Subhanahu wa taala. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalahu lahu tariqan ilal jannah. Wonten sabungipun malih hadis tunggal menika isinipun menjelaskan sejumlah keutamaan ingkang dipun paringaken dhateng Allah dening Allah dhateng tiang-tiang ingkang pados ilmu. Lajeng wonten kelanjutanipun inggih menika innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibi ilmin ridon bima yasna. Tia ingkang mados ngelmu menika pinarak lenggah alas lenggahipun menika sewiwipun malaikat. Artosipun malaikat sangat menghormati dhateng piyantun-piyantun ingkang saweg lurung ilmu sampai sewiwinipun dipun hamparken kangge lenggahipun tiang-tiang ingkang sami mados ngelmu. Menika fadilah ingkang kaping kalih. Fadilah ingkang kaping 3 inna kulla rotbin wa yabisin wa hajarin wa madarin watu, kayu, krikil, godhong, semut hatal khitan fil bahri wa fi riwayatin fil ma'i wa nahmlah fi cukhriha la tad'u li talibi ilmin bil khair. Watu, kayu, godhong, krikil, semut, iwak-iwak sedanten semut-semut niku sedaya ndongaken kangge tiyang ingkang ngaos dipun dongaken kanthi donga ingkang sae. Innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaron wala dirhaman innama warasu ilman. Innama warasa ilman faman akhadha bihadzin wafir. Gusti para nabi menika boten meninggalkan warisan harta benda emas ataupun perak ingkang dipun warisaken nggih menika ilmu. Sinten kemawon ingkang pikantuk warisan ilmu menika pikantuk bagian ingkang sempurna. Boten wonten karunia fadhol saking Allah dhateng umat manusia mulyanipun kados karunia ilmu. Wonten tiyang ingkang dipun paringi karunia dipun paringi harta yang berlimpah-limpah menika ugi nikmat. Wonten tiyang ingkang diparingi dening Allah rupi karunia kedudukan tengene masyarakat menika nikmat, tapi sedaya kawon kalih nikmat ingkang dipun paringaken dhateng kawula rupi ilmu. Bila Kanjeng Nabi dawuh faman akhadha bihadzin. Mila kegiatan nemen-nemeni pados ilmu sampun melai awal, generasi awal para sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun mulai awal sahabat keahlianipun piyambak-piyambak. Wonten sahabat sing keahlianipun babul qadha kados sahabat Ali. Wonten sahabat ingkang keahlian soal halal wal haram kados Mu'adz bin Jabal. Wonten sahabat ingkang keahlianipun
dalam babakan ilmu faraid Zaid bin Sabit. Wonten sahabat ingkang keahlianipun dalam soal ilmu qiraah nggih menika Ubayyun bin Ka'ab. Kanjeng Nabi dawuh, inna arhama ummati bi ummati la Abu Bakrin wa inna asyaddu bil haq la Umar bin Khattab wa inna a'lam bil halali wal haram la Mu'adz bin Jabal wa inna aqdahum la Zaid bin Sabit wa inna aqra'ahum la Ubayyun bin Ka'ab wa inna afratuhum la Zaidun bin Sabit. Ilmu menika dipun warisaken dhateng generasi ba'danipun gimana generasi tabi'in. Sahabat mlebet dhateng Syam, mlebet dhateng Mesir, mlebet dhateng Irak, mlebet dhateng Afrika, mlebet dhateng Yaman. Sahabat-sahabat berpencar-pencar teng berbagai negeri menika nyebaraken agami kalian buka piwucalan ma'aqilul ilmi, majalisul ilmi, tempat-tempat mucalaken ilmu agami sehingga pundi-pundi daerah ingkang dipun jujuk kalih para sahabat, ingkang dipun jujuk kalih para tabi'in, daerah-daerah kala wau menjadi pusat-pusat ilmu pengetahuan sehingga menghasilkan para ulama menghasil ulama ngandhapipun ngantos dumugi zaman wonten Imam Malik, wonten ing Madinah, wonten Abu Hanifah, wonten Ahmad bin Hambal, wonten Irak, napa niku Imam Syafi'i, wonten Mesir menika ingkang lajeng populer dengan sebatan A'immatul Arba'ah, imam-imam sekawan ingkang jasanipun ageng sanget kagem agami Islam. Bapak-bapak, ibu-ibu saged salat sekeca, poso gampil, ibadah gampil. Sebab napa? Sebab tata cara ibadah menika dipun rumusaken dening para imam-imam kala wau kanthi rumusan ingkang detil, ingkang terperinci sehingga gampil dipun lampahi. Sederengipun para imam menika napa malih era sahabat Al-Qur'an tesih sederhana. Al-Qur'an tesih wonten fi sudurin nas, wonten dodone menungso. Wonten ingkang pun serat, wonten tulang belulang, wonten batu-batu, wonten kulit-kulit, wonten pelepah-pelepah kurma. Terkumpul menjadi mushaf utuh setunggal wonten zamanipun sahabat Utsman bin Affan. Ilo lajeng dipunsebat mushaf Utsmani. Kula nate wonten Uzbekistan mlebet museum, wonten Uzbekistan wonten mushaf ingkang rumin dipun asta kalih sahabat Utsman. Rikala sahabat Utsman diberontak, terbunuh saweg maos Quran, ceceran darahipun wonten tetesan ngene Al-Qur'an. Kula sumerep Quran ingkang sampun riyen diasta kalih sahabat Utsman. Kula tingali Quran niku tesih hanya dalam bentuk huruf, dereng wonten tanda baca. Napa malih harakat. Titik mawon dereng wonten. Dadi namung plungker-plungker mawon. Dal kali dal sami, ro kali za sami, sod kali dot sami, ba kali nun sami, nun kali ya sami, jim kali hak sami, hak kali kho sami, tak kali tak sami. Dereng wonten titik-titik babar pindah. Napa malih harokat. Kawontenan inilah yang dijadikan hujjah ingkang sulit dipatahkan oleh setunggalipun ulama asmanipun Syekh Abdullah Al-Haruri. Wonten gene kitab Sharihul Bayan fi Raddi ala man khalaqal Quran, bahwasanya tidak semua hal yang pada zaman Nabi dereng wonten, zaman salafus sholihin sahabat-sahabat dereng wonten, barang menika lajeng dipun wastani bid'ah dhalalah. Saniki lak kadang-kadang wonten tiyang gadah pendapat napa-napa ingkang boten wonten zaman Nabi, zaman sahabat niku dipun wastani bid'ah dhalalah. Lah niki dipatahkan kalih kawat Quran. Quran zaman Nabi, zaman Abu Bakar Siddiq, zaman Umar, zaman Utsman, zaman Ali dereng wonten titikipun. Berarti titik-titik ingkang sakmangke kita ketemukan di dalam Al-Qur'anul Karim semua itu adalah umurun muhdasah, hal-hal yang baru. Lah menawi derek pendapat tiang-tiang niku
Mana-mana yang tidak pada ada zaman Nabi dianggap bid'ah, konsekuensi ini pun Quran supados dihilangkan semua titiknya, sehingga orang no bedane dal kali dal, ro kali za, sin kali shin. Kinten-kinten mulai Quran sak mangke titik-titik pun pucal. Yantun Purwodadi saged maos Quran apa mboten? Saged mboten? Mboten saged. Apa malih tiyang awam kiai ini pun mawon saged kebingungan iki dal apa dzal iki ro apa za. Nek piatur Arab rin totok sinaosa mboten ngagem titik sampun saged bedakaken kalau huruf ini jejer dengan ini iki dal. Jadi iki kalau ini iki za. Quran masih sederhana. Jenengan kok nyepengi Quran kemawon tentu mboten saged nglampahi dawuh-dawuh Allah. Mila kedah melengkapi kalian sunnah Nabi, hadis-hadis Nabi masih berpencar-pencar. Keranten awalipun Kanjeng Nabi melarang menulis hadis. Sahabat awalnya dilarang menulis hadis, cukup dihafalno sebab Nabi takut iltibas camruh antara Quran kali hadis. Akhir-akhir kemawon ada gerakan besar menulis bukoni tadwin kodifikasi hadis-hadisipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Mereka para ulama-ulama jasanipun ageng sangat. Jajah desa Milangkori madosi satu-satu hadis Nabi. Mila nek jenengan ngaji hadis hadisun wahid, satu hadis sanadnya mata rantai rawi niku terdiri dari berbagai negeri. Setengah rawi dari Syam, rawi ngandhapipun saking Irak, rawi ngandhapipun saking Mesir, rawi ngandhapipun saking Maroko Afrika, rawi ngandhapipun saking Bukhara. Satu hadis rawi-rawine haddatsana fulan an fulan an fulan an fulan an fulan niki menampung berbagai rawi dari berbagai negeri. Niki menunjukkan ulama-ulama rumiyin niku bepergian ke sana kemari. Lahir wonten kene Bukhara, sedo wonten kene Irak. Lahir wonten kene Irak, sedo wonten kene Afrika. Lahir wonten Afrika, sedo wonten Madinah, dalam rangka mencari hadis-hadisipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Lajeng dipun kumpulaken, muncullah kutubul sunnah, kutubus sittah, Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu Dawud, Muwatta, Ustaz Ahmad bin Hambal, Darimi, Daruqutni, Bihaqi. Saking kathahé menika jasanipun para ulama-ulama rumiyin ingkang nalika pados ilmu menika mboten kenal lelah, mboten kenal tidur. Kathah ulama riyin ingkang tilem niku mboten sengaja tilem, ketileman turu namung 2 jam. Turu ngoten niku mboten turon, turunipun lenggah lendean kitab. Saking remenipun dhateng ilmu, lali turu, lali dahar, sampai lali bojo. Lali napa? Bojo. Kula gadah kitab asmanipun Al Ulama Ul Uzzab. Satu kitab niki ngumpulno data ulama-ulama ingkang selama hidup menghidupipun niku njoglo, mboten kagungan napa? Kan. Lho napa piyambake niku mboten ngerti hadis an-nikah sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, tentu sangat tahu. Napa piyambake mboten pirsa hadis sirarukum uzzabukum, sejelek-jelek kali adalah kaum jomblo kalian, tentu ngertos. Tetapi ghalaba alaihil ilmu, dikuasai oleh hubbul ilmi sampai mboten ingat dhateng bojo. Mula nek ana kiai kok ora bojo ya ampun sampean rasani. Kiai ora bojo ya ampun sampean rasani. Kiai bojoan ya aja dirasani. Dadi ana kiai ora bojo, ana kiai napa? Ampun dirasani. Piyambak-piyambak. Khirsun remene dhateng ilmu mboten saged dibayangno. Lali dahar, lali tidur, sampai lali napa? Bojo.
mencari ilmu sepanjang hayat. Imam Ahmad bin Hambal niku teng pundi-pundi nggawa wadah mangsi. Cara sami nggawa pulpen. Nah, pulpen sakniki mangsine pun lebo pulpen nek jaman kuno kan. Wong kula mboten menangi ngaji niku nggih ngangge pentul. Pen napa? Ngertos nggih pentul nggih? Nggih. Itu kan daerah mriki-mriki melampah mboten tradisi pentul. Terus kangge mangsi bak dipun mangsi lajeng kangge ares degan, ares napa gedang pisang, lajeng pena ditul. Tul wonten Pak. Mriki wonten nggih. Saniki pun pulpen pun modern. Ahmad bin Hambal tembudi-budi butuh wadah mangsi mihbarah. Ditakoni kali kanca-kanca, hatta mata ya Ahmad. Sampai kapan sampai tembudi-budi nggawa mangsi? Jadi Ahmad Hambal ma'al mihbarah hatal makbarah. Sampai mlebu kuburan nggawa wadah napa? Mangsi. Niku maknane golek ilmu niku sepanjang hayat. Sampun dados tiyang alim. Ahmad bin Hambal sampun dados tiyang alim. Melampah tengene masjid semerep Imam Syafi'i saweg mucal. Terpesona kalih piwucalane Imam Syafi'i. Ahmad bin Hambal akhirnya nderek ngaos dados muride Imam Syafi'i bertahun-tahun. Ahmad bin Hambal sudah ulama besar. Riyen niku ton 3 serake ulama ingkang ahlul hadis. Ahmad bin Hambal, Yahya ibnu Ma'in, Ali al-Madini. Niki 3 sarjana hadis zaman riyen masyhur 3 serangke. Ahmad bin Hambal, Yahya bin Ma'in, Ali al-Madini teng pundi-pundi sareng pados ilmu. Melebet masjid Imam Syafi'i saweg mucal ilmu sing dereng nate dipucalaken dening ulama-ulama sanesipun nggih menika ilmu usulul fiqh. Ilmu usul fiqh. Mila dipunsebat Imam Syafi'i adalah orang yang pertama mengarang kitab usul fiqh sehingga dipun dawuhaken wonten setunggalipun kitab Nadhum Jam'ul Jawami' dipun dawuhaken awaluman allafahu fil kutubi Muhammad bin Syafi'il Muthalibi. Ahmad bin Hambal ngaosnya serius. Setunggal wekdal Ahmad bin Hambal saweg lenggah melihat Imam Syafi'i rawuh numpak bigol. Ngertos bigol nggih? Bigol teng Purwodadi wonten mboten? Bigol. Baghlun. Yang Jawa oleh ngono bigol. Nggih, sak ngisore jaran sak ndure khimar bigol iki. Imam Syafi'i menika tindak numpak bigol. Imam Ahmad bin Hambal lajeng mepet tenggene mburine bigol, beto kertas, beto pulpen. Sepanjang perjalanan Imam Syafi'i ngaji dhateng Imam Ahmad ngaji dhateng Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wonten inggilipun bigol, Ahmad bin Hambal teng mburine bigole Imam Syafi'i taken serat. Pak Doni niku lajeng pisah kalih gurune Imam Syafi'i, koncone Ahmad bin Hambal. Man huwa? Siapa itu? Dijawab, huwa syamsun fid dunya wa afiyatun fil badan. Itu imam yang menjadi matahari dunia. Nek kowe kepengin duwe ilmu, fa'aleka bidana bil baghli. Nek kowe kepengin duwe ilmu, sampean cekeli buntute bigole Imam napa? Syafi'i. Niki khirsun. Imam Haromen, gurune pun Imam Ghazali, pun dados kiai gede. Saking gedene dijuluki ida utlikol imam, nek ana sebutan imam mboten sanes iki menika Imam Haromen. Krungu ana ulama ahli nahwu, Imam Haromen ngrasa kurang ilmu nahwune, ngaji malih, ngaji ilmu nahwu dateng ulama kala wau. Jadi ulama-ulama niki tidak kenal gengsi. Saniki niki pun pro isuriah tingkat kecamatan ngaji gengsi. Nggih mboten? Nah, bila
niki warisan ilmu akhiripun dipun warisaken dhateng generasi ngandhapipun alhamdulillah ngantos dugi tanah Jawi. Tanah Jawi menika pikantuk warisan ilmu serius sampun radi telat. Kinten-kinten pasca Pangeran Diponegoro kathah ulama berguru wonten kene Mekah kodure betul ilmu-ilmu ingkang serius. Kados dene Syekh Mahfud Termas sinoso beliau domisili wonten Mekah tapi menghasilkan murid ulama-ulama ageng kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Bedowi Lasem, Mbah Maksum Lasem, kathah ulama-ulama Mbah Dalhar Watu Congol ingkang berguru dhateng Syekh Mahfud Termas niku ingkang membangkitkan keilmuan wonten kene Indonesia. Alhamdulillah selama tesih wonten pondok-pondok pesantren tesih berhasil menghasilkan generasi penerus para ulama ahlul ilmi. Kita sunaken mugi-mugi lestantun ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Kiai Mustafirin pikantuk percikan ilmu kala wau sanadipun insyaallah mutasil dari gurunya sampai Imam Syafi'i sampai junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini membentuk gerbong lokomotifipun Rasulullah. Lokomotif bergerak tapi pun derek bergerak. Insyaallah benjang saged dipun sarengake kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Syarate yang pados ilmu menika kados dipun dawuhaken dening Imam Syafi'i setunggal zakaun punya kecerdasan pikiran tapi kalih khirsun semangat niku semangat pados ilmu kados ingkang kala wau kula aturaken zakaun wa khirsun wastibarun harus memiliki kesabaran tahan uji tabah sanggup menderita dalam rangka mencari nopo ilmu. Syekh Najmuddin Qurdi putranipun sing kagum kita Tanwirul Qulub ngendika bahwasanya mencari ilmu itu saking ajine ilmu butuhaken sabru Ayub, kesabaranipun Nabi Ayub. Kita punya kesabaran. Imam Syafi'i anak rondo badhe ngaos bayar dateng guru mboten saged. Bayar teng kutab itu TPQ mboten saged. Sehingga Imam Syafi'i mboten pede mlebet dateng ruang kelas. Koncone teng ruang kelas sami ngaji, Imam Syafi'i tengene tritikan. Tetapi Allah maring anugerah sing teng jero kelas dereng apal, Imam Syafi'i sampun apal. Imam Syafi'i merguru dhateng Imam Malik, badhe nulis mboten gadah pulpen, mboten gadah kertas. Mila napa mila kanca-kancane sibuk nulisi dawuh-dawuh Imam Malik, Imam Syafi'i nyerati ngangge ujung jari, kertasipun tapak tangan. Hal itu diketahui kali guru Imam Malik, bak to rampung ngaos dipun tegur, kowe kanca-kancane padha sibuk nulis hadis Nabi, lho kok sibuk dolanan driji. Imam Syafi'i matur, mboten, kula mboten saweg dolanan. Kula saweg nyerat dawuh-dawuh jenengan, tapi kula mboten gadah pulpen, mboten gadah kertas. Maka pulpen saya ujung jari kula, kertas kula tapak tangan kula. Imam Syafi'i lajeng terharu, jajal sampean apalno. Ternyata semua yang disampaikan oleh Imam Malik dari awal sampai akhir di luar hafal, di luar kepala, bahkan kitab Muwatta sak gluntung Imam Syafi'i sampun hafal di luar kepala. Sebab nopo? Imam Syafi'i punya zakaun, punya hirsun, lajeng punya istibarun, tahan uji, tabah. Wonten gene Kairo Mesir ada ulama besar. Sainggilipun Imam Hasyim Asy'ari, waktu hidupipun di atas Hasyim Asy'ari sekedhik. Naminipun Syekh Bakit Al-Muti'i. Saking kampung tindak datang kota Kairo, ngaos Hotel Al-Azhar, 15 tahun tidak pernah pulang. Wonten serat bugis sae kampung mboten diwaca, dilepono kotak. Takut jika surat ini membawa kabar sing nyusahno, ganggu ngajine. Lho niku khirsune, Pak. Datang surat kedua mboten diwaca, dilepono kotak sampai 4 surat
mboten wonten ingkang diwaca takut mengganggu konsentrasi ngaji. 15 tahun selesai ngaos tamat surat sekawan nembe dibuka satu persatu. Surat pertama membawakan kabar bapakipun pejah. Surat kedua nyaosi berita ibunipun sedo. Surat ketiga nyaosi berita pamanipun pejah. Surat keempat nyaosi berita kakangipun sedo. 15 tahun tidak pernah dengar berita dari kampung halaman, kondur teng kampung keluargane 4 sampun sedo sedoyo. Tapi beliau sudah menjadi a'lamu ahli Misra, ngalim ngalimi wong Mesir, iki menika Syekh Bakhit Al-Muti'i. Dakaun, khirsun, wastibarun. Saniki niki ngoten niku nggih angel niku contoh ekstrim nggih. Sing penting mboten bolak-balik bali mondok pun alhamdulillah. Ulama-ulama riyen ngoten. Imam Syafi'i mboten ketunggon Rama ngaji. Kesah dateng gene pundi ibadah apa? Tenggene rumah-rumah teng Arab totok ngaji ilmu syair, hafal syair Hudel, puluhan ribu syair menika hafal. Karena pengetahuan syair bahasa Arab sangat berperan di dalam memahami Al-Qur'anul Karim. Ngaji datang Imam Malik, entek ngilmune Imam Malik teng Imam Syafi'i. Ngaji datang murid Abu Hanifah Muhammad bin Syaiban wa Iraq. Sigo Imam Syafi'i dipun sebat-sebat jami'un baina ilmi Abi Hanifah wa ilmi Malik, ngumpulno ilmune Imam Malik kalih ilmune Abu Hanifah. Dereng sepuh Imam Syafi'i sados imamun kabir. Imam Syafi'i sedo yuswanipun nembe 50 sekawan. Kula pun 56, kula lebih tua ketimbang Imam Syafi'i. Jadi bayangan kula jenengan Imam Syafi'i sampun sepuh 70 mboten. Menjadi imam menika di bawah 54 tahun. Seorang rojo mireng ngalime Imam Syafi'i, dipanggil Imam Syafi'i kalih rojo, ditakoni, saya dengar kowe iku cok ngaku nek kowe iku wong alim. Jadi Imam Syafi'i, kula mboten nate ngaku ngalim, sinoso kula ngalim mboten. Sampeyan bari tanglet napa? Tanglet Quran sebelum 10 tahun kula pun hafal Quran. Saya tahu lailuha wa naharuha, maqiyuha wa madaniyuha, amuha wa khasuha, mutlaquha, muqayyaduha, nasihuha, mansukhuha, muhkamuha, mutasyabiha. Kula paham pernik-pernik Quran. Pundi ayat ingkang turun waktu dalu, pundi ayat ingkang turun waktu siang, pundi ayat ingkang mandhap wonten Mekah, pundi ayat ingkang mandhap wonten Madinah, pundi ayatun ammah, pundi ayatun khassah, pundi ayatun mutlaqah, pundi ayatun muqayyadah. Lajeng sangalajane Mendel. Wa kaifa anta bi ilmi nujum? Tentang ilmu lintang kamu tahu apa? Kula paham sedaya lintang-lintang di angkasa. Taqoi sigharun nujum wa kibarun nujum kula hafal. Wa kaifa bi ilmi nasab? Lan ilmu nasab kula ahli ning ilmu nasab. Kula ngertos bapak jenengan, ibu jenengan, mbah jenengan, buyut panjenengan, canggah jenengan, cicit panjenengan, paman jenengan, pakde panjenengan. Ngertos sedaya. Kula ngertos nasabe bapak kula mbah sedaya dipun sebat. Lajeng sang raja niki purkewuan piyambake Imam Syafi'i pamit kondur dipun bedani hadiah satunggal karung isine duit emas. Kathah nembus gedhi niki. Nek kira-kira jenengan kala-kala angsal hadiah emas sak karung gadah rencana napa jenengan? Tumbas griya, tesih tersisa. Tumbas tanah, tesih ana sisane. Mobil, ana sisane napa? Bojo maning fotone saya, Pak. Imam Syafi'i medal istana dereng mlampah tebih satu uang emas, satu karung habis dipun bagi kali Imam Syafi'i dumugi dalem sampun natung kantun karungipun. Lho niki ulama-ulama biyen kados mekaten kita aturaken muga-muga pikantuk barokahipun Imam Syafi'i. Allahumma zakaun khirsun wastibarun.
harus punya kesabaran. Mboten ulama kejawi nalika pun ngaos menika gadah sangu sabrun. Imam Ghazali menika bapakipun sedo ninggalaken sejumlah harta dititipaken dhateng tiyang supados kangge ngopeni Imam Ghazali kali adipun. Imam Ghazali kada adik namanipun Ghazali. Kok wis tengah kali Pak nggih? Apa badhe tekan subuh niki? Allah. Pun semanten mawon Pak nggih. Dari kula ngenjang wonten acara niki ya Allah. Mugi-mugi mboten kula terasaken jelas Imam Ghazali makanya mboten rampung-rampung. Mugi-mugi niki pondokipun Pak Ki Mustafirin dipun paring keberkahan dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ya wau santri nggih kudu istibarun, kiai kudu istibarun nggih. Wabul khotun sangu wa irsatu ustazi petunjuk guru wa tulil zamani mangsanipun dangu. Lare-lare kula jenengan sunaken mugi-mugi dipun paringi sakinah anteng wonten pondok pados ngilmu mboten tolah-toleh asal sungguh-sungguh pasti diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Generasi tabi'in ingkang mewarisi ilmune para sahabat rata-rata menika mawali. Mawali jamu maula. Rata-rata niku non Arab, rata-rata non Arab, sebagian budak. Wonten kene Madinah, wonten Ikrimah. Murid Ibnu Abbas niku mantan budak. Ikrimah niku mantan budak. Tapi lazama Ibnu Abbas merguru datang majikan Ibnu Abbas sampai sikile dibelenggu kali Ibnu Abbas ben ampun lunga-lunga dijejeli ilmu sikile dibelenggu. Ibnu Abbas sedo ilmune sahabat Ibnu Abbas dipun waris kali Ikrimah seorang budak. Ikrimah piyambak budak. Ibnu Abbas pecah diwaris kali guse kali putrane. Setunggal wekdal badhe disate kali putra budak saged disate ditangleti kali Ikrimah. Gus jenengan nyade kula pinter gini sementen kemurahan Gus. Ilmune bapak jenengan teng kula sedaya. Mosok ilmune bapak kula jenengan namung diregani sementen. Putra Ibnu Abbas terharu mboten sios pun sade. Fa anta hur merdeka menjadi orang merdeka. Lah ilmune Ikrimah netes dateng Muslim Khalid Az-Zinji netes dateng Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mendet ilmune Kanjeng Nabi lewat Ibnu Abbas, lewat mantan budak Ibnu Abbas Ikrimah niku seorang budak sinten ingkang sungguh-sungguh akan diberi ilmu oleh Allah Subhanahu. Lah nek pun diparingi ilmu derajatipun minggah setinggi-tingginipun dunya ngantos benjang wonten ing akhirat. Tulus zaman kedah dangu umrun Nuh ngumuri Nabi Nuh alaihis salam. Nah, iki mudah-mudahan pondok menika lestantun dipun paringi berkah manfaat putra-putra ing sami ngaos Gusti ingkang mulya donya lan akhirat. Allahumma amin. Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun fa ajalluhuna najabatul auladi. Nikmat sing diparingna Allah maring kawula kathah gedhe-gedhene nikmat. Kawula dipun paringi putranipun sae-sae. Ukuran sae putra menika 3. Setunggal iman, kalih ilmu, 3 akhlak. Iman, ilmu, akhlak menika intinipun wonten kene ilmu. Putra jenengan teng pondok mudah-mudahan pikantuk 3-3nipun imanipun kuat. Allahumma akhlakipun terpuji. Allahumma amin. Ilmunipun mumpuni. Allahumma amin. Menika ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Kirang-kirang saestu nyuwun pangapunten sakatha-kathipun niki Kiai Mustafirin kok teng kene geber wonten selatan ijazah napa niki? Yasin nggih. Yasin kali napa? Rotib Haddad, rotib napa? Atos nggih. Kula Yasin tawajuat Yasin kula pikantuk ijazah saking seorang Habib wonten Kairo, wonten Alexander, wonten Mesir. Kula sowan nika kaping 3 napa kalih. Nika tes sugeng sak mangke wonten tes sugeng wonten dene Iskandar. Wakila piyambake menika
termasuk ingkang nampa kathah ijazah saking langsung Nabiullah Khidir alaihi salam, seorang ulama aslinipun saking Syria, lenggahipun wonten gene Alexander Iskandariyah menika Yasin ingkang dipun campuri dipun sisipi donga-donga menawi Bapak Ibu ngersakaken monggo sesuai kalih ingkang dipun suwun kalih Kiai Mustafirin ugi Rotib Atos Rotib Haddad kula pikantuk ijazah saking Mbah Maimun Zubair saking ulama-ulama sanesipun. Mila dalam kesempatan menika boten gadah maksud napa-napa meninggal ngersakaken kula perkenankan ajaztukum bi tilawati hadhil awrad min Yasin tawajjuhat Yasin wa min Rotib Haddad Rotib Atos kula wangsuli ajaztukum. Mugi-mugi wonten lapet ingkang sae semanten ala idznillah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. La nuhsi thana'an 'alaik kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda. Falakal hamdu idza radit. Falakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa 'ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril 'azim. Salatan tahabu lana wa li auladina biha ilman ladunya wa salahan wahbiyan wa fathan rabbaniyan wa kashfan qudsiyan wa waladan baron taqiyan hadiyan mahdiyan bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna istima'ana fi hadzal majlis ta'alluqan bi habibika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziman li syi'arin min sya'airika. Allahumma arzuqna al-ikhlasa fihi waj'alhu sababan li maghfirati dhunubina wa satri 'uyubina wa kashfi kurubina wa zawali humumina wa barakati umrina wa salahina salahi auladina talamdina wa intidami hayatina wa husni aqibati umrina bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ij'al hadhihi al-buq'ah wa hadzal ma'had buq'atan 'amirah wa mahadan 'amirah buq'atan mubarakah wa mahadan mubarakah nafi'an lil biladi wal ibad bi rahmatika arhamar rahimin. Ij'al hadzal mahada tahta nadri habibika sayyidina Muhammad wa tahta riayati habibika sayyidina Muhammad wa tahta himayati habibika sayyidina Muhammad. Ij'al hadzal mahada mausulan bi nuri habibika sayyidina Muhammad bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma la taruddana min hadzal makan ila buyutina illa bi dzambin maghfur illa bi dzambin maghfur illa bi dzambin maghfur wa illa bi hajatin maqdiyah wa amalin muhaqqaqah wa qulubin mutmainnah wa umurin muyassarah bi rahmatika arhamar rahimin. Ihfaz hadzal mahada wa ma fihi wa man fihi. Ihfaz hadzal mahada wa ma fihi wa man fihi. Allahumma ihfaz hadzal mahada wa ma fihi wa man fihi bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ihfazna jami'ana kullana. Allahumma ihfazna jami'ana kullana wa balighna Ramadan wa balighna Ramadan wa balighna Ramadan warzuqna siyam wal qiyam fi Ramadan waj'alna minal utaqa minan nar fi Ramadan bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Saestu nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.